Di saat dunia nyata dan sosmed harus berjalan beriringan. Assalamualaikum polo. Iki kegiatanku maton ya. Sebelum maton iki mau sing dhuwur maesuk wis tak waton iki tak bedah banyune. Arep nggosroki sing ngisor, arep maton sing ngisor polo. Iki alatku maton kaya ngene iki polo. Carane iki digosrokke ngene. Maju mundur ngono. Maju mundur. Iki maju mundur digosrok-gosrokke. Nek ana suket sing keri ya dijukuk nggo tangan. Kalau pakai tangan bisa. Tapi iki atos kene iki lemahe. Lek sawah kulon kono empuk, nggo tangane cepet. Lek iki yo lara tangane nek ra digosrok. Oh. Terus tak delehne sik. Iki rumput-rumput sing ra kena iki ini dirawuti. Dirawuti ngene. Nah, iki sukete. Terus dipidak. Didelehke dipidak. Oh. Didelehke dipidak ben ra tukul meneh. Nah ya bola. Wayah akeh gawean ngene iki ya bolo, harus pinter-pinter membagi waktu. Piye carane kowe tetap kerja tapi sosmedmu ya ora kapiran, dadi dua-duanya tetap berjalan. Pas kowe kerja teko direkam, terus nanti terus diupload di sosmedmu. Ya wis bolo ngono wae. Moga-moga kita sukses bersama. Matur nuwun. Assalamualaikum.